Oke pemirsa, Mbak Kaki kita belikan daster banyak. Bagaimana perasaannya Mbak Kaki? Terima kasih. Matur nuwun. Jalan-jalan. Rasane adem. Makasih. Perasaanmu seneng? Suarane gak krungu. Nek kowe ora tok dipin pin. Turu nang omah yang sama. Kowe nek kowe roh didi. Roh munggah tingkat munggah opo? Kamu tingkat pin. Iya, tingkat. Iku yo medun tingkat. Itu kono. Kene ra ngarep. Wes iki daster sandal lipen ya ra. Ora usah. Mau tak potongno rambutnya? Nah, Ora usah. gak usah. Kok bapak kok potong aku barang. Wes, Col. Iya, Yu. Nuwun, terima kasih rezeki Mas. Iya, podo-podo Yu. Ya paling sehat ya sehat. Podo-podo sehat. Selama ini pernah ora jalan-jalan, tuku klambi, tuku Berbeda rata sekali. selawase. Kayak klambi wong-wongnya Muhammad Anggi. Gak tau ngaku klambi anyar nih. Rata tuku. Wis ora klambi Muhammad. Beda lah ya klambi Muhammad. Kayak wong-wong kita. Wes bodo ya ora tau sae, Mbak. Iya. Kita busuk bodo begitu. Sok bodo. Iki ada busuk. Iya perasaan itu. Sok bodo nggonku ya. Aku tak tukokno klambi. Wes kowe apa tukokno bodo, tukokno klambi aku tak tukokno. Susuk bodo tak tukokno. Lah ngenteni sok bodo iki lha kowe njaluk klambi bodo sing piye? Mau tenang. Sombong ya. Iki dienggo mendina ya. Untuk solan salin, kok untuk Joko kowe. Joko ndoko wis tuwa ya. Mas, guys. Kita kasih putri ya. Jangan ingat-ingat. Kowe kenal kae le? Kok kae jan. Masa kok kenal? Ya Allah, kenal. Gana ya. Saya tak tutup. Iya, kenal ora? Piye? Sopo ki? Sopo ki? Kamu tak tahu kowe. Kenal. Bang, kalau taruh kenal aku sih. Piye, Bu? Sopo jenenge? Anak sapa tebak. Rupane kaya sapa? Ora kok sapa-sapa ora wong aku tak. Tasbira. Mbak Bira. Putune Mbak Bira. Sapa anak sapa jali? Anake Son cilik. Anake sapane? Iya. Put. Nah, put nganti angkut. Oh, put. Nek marah tau awak putih kok. Putri. Ya ya putih. Makene niki. Itu solan salin ya. Saya besok. Dino pinter itu. Sesuk. Pokoknya 9 barang ya Kak. Nanti kok ora tak nganggo. Ora tau nganggo anyar kok ora tau pun nang iki apa. Lipen iya para. Ah. Iya lah. Rupanya ayu.
Terus apa? Iya. Iya kepalanya. Tapi jualan. Sing akeh mbak kurang akeh iki. Limong kae. Rara kowe. Apa iki limong kae iki sik atas iki. Rajal barang luput. Gamise anyar-anyar. Gamise gogodo, Mbak. Gogodo gimana lembut kok. Saiki ae. Masak meh. Sandalnya ora dijual. Boko. Iya iya jinjet ora. Iya. Di muka sawah lho aku. Sawah leren nang gerang. Dapat dong mati. Apa video? 3 barang nggih 4 barang jadi 130. Mbah bayarnya, Nduk. Mbah bayarnya, Nduk. Enggak, Alhamdulillah nggih. 500 ya ada. Orang mana tuh? Iki sapa? Iki sapa? Ayo. Iki sapa? Iki sapa? Oh, udah kertas. Sapa? Kak Roy. Terus Pak Narta. Wes. Wes. Tenang. Mulai. Terima kasih. Jalan-jalan rumah. Yes. Kita belanja. Iya, iya. Ayo. Sini dulu. 1, 2, 3. Ya. Makasih banyak. Wes, Cong. Nabrak. Oh, alah kowe kok tunggu. Nabrak mak itu jegrok. Mani. Yo. Sandalnya dipakai mak panas Yo mungkin. sandalnya pakai ini sandal. Ini kita dalane kecelan. Iya. Yes, ayo. Yes. Belanja, guys. Kopi. Iya, pasar Cepu ya, nang pasar Cepu. Iya, iya. Apa aja sih?
tenan dine parai Joko. Pasar aku. Yo, matane iki lho. Ya iya nek kantor. Di lawange Pin. Lawangi pasar iki jenenge. Yo, wes aku. Apa? Jajan. Jadi banyak. Banyu. Tapi terus banyak. Iya. Aku capek, jalan apa? Arek, wes. Untuk Yukarti hari ini los. Jalan apa? Tidak boleh, ayo. Loh, saya dijak ngotros malah rento. Loh, sing ora tak ajak malah is ben milih. Mergo wong kata wis larang buana, bisa mencari duit. Juga ini tidak. Jaluk piye? Ya, nomornya sebetulnya Mbak salah Mbak. Ini buat Kok Joko balik itu. Cak Sudoyo, pos aman. Bicara mas produksi. Tak pencari melekot pencari nomor servis. Dipin aku. Oh ya. Oh, dan apa sing gak senengi apa neh? Terus toyu, apa panganan, apa? G. Kone Pin. Ya mumpung rono didelok dhisik apa? Iki panganan tok Ben iki apa Pin? Mie. Digorengi. Delik, tinggal delik kira. Iku ding. Goblok ini itu kok goblok masuk. Apa Pen? Iki wonge. Iki wonge. Wong. Nanti ranek. Ke mereka loh. Duh, ting pundi. Duh. Ting pundi. Beh. Wah, Kok golek bingung aku. Wedi aku. dine apa? Ayo. Mie goreng. Kowe seneng mie goreng? Kuwi namanya wes. Ini. Kuwi tak tuku. Aku tok lagi. Ora apa-apa. Jamek to Mel. Kok ngombe kok telu apa papat lho. Aku biasa Mel. Biasa nih kan? Biasa. Biasa. Oke. Pasar. Bin ya Allah Bin rajin di Bin akan tinggal. Aku sebelum kurci makan. Amin yo, wis Kok itu kok nopo-nopo aku. yang penting cuma dino. Iki coba main. Kasih kok kulit. Sedek kok. Tasnya 3 mulai, boleh yo pek. Kasih gak seneni wong Bin. Ora, kok malah tak seneni bakule. Yo nduk yo. Kasih serius. Tasnya kok tak goblok ya, Nduk. Dia tas ya, Nduk ya. Nggih. Loh. Dia tas yo marai kowe. Mbok dia itu. Nuwun sing atas. Ini bae wis. Itu kok nopo-nopo. Kresek. Kresek ae. Halo, terima kasih. Mbak Karti pokoknya hari ini full Mbak Karti. Rezeki Mbak Karti. Nah, kita tunggu konten-konten yang nggak pernah masuk di vlognya Led Gamis yang jadul loh Mbak Karti ini sing ora pernah Dok, karo gitu ora pernah masuk dalam kasar Alfamart. Ora tau masak. Omah wis. Apa-apa, guys.
rezeki rezekine Mbah Karti. Wong lanang ruwet nek dijak pergawe moh. Wong wedok-wedok ngene iki. Piye Mbah Hatim rasane? Ayem, ayem, yo. Wis kok ndadus. Lambene ndak nduk. Ada aku. Tangguh pin. Go, sampe kok go. Ya. Aku sendiri. Sikil pun kalau Total itemnya 68.200 ya. Oke. Totalnya 6.000. Wis kita angkat ke tempatnya Mbak. Piye? Ah, loplok. Ketop kena. Wis nyaplok. ah iki. Ketut. Ngene ha. Ha, ngene ha. Ha. Iso pin. Untuk loro kok. Piye? Loplok. Ketut. Ora iso. Ora iso. Lho, oh, coplok untuke kuat kok. Kuat untu Mbak. Ketut. Ora iso kok. Coplokno. Ih, Karti. Urip kok desa men kowe nya. Ngombe banyu aqua rasane piye? Biasane banyu sendang. Biasane ngokok nang sendang kono yo. Biasane ngokok nang sendang ngono yo, ger kok sawah. Wes, mulai. Aku lagi. Roh aku roh klambi, guys. Roh sandal. Wes, mulai. Antara dhuwit batekan iku nek roh. Dadi rasa wes bar ayo. Piye? Metu. Semokon gowo apa? Iya lah kok. Kepae kok. Yo, jangan itu. Iya. Tak tunggunya apa-apa. Gak apa-apa. Kak. Ya, wis ayo, mulai. Iki banyune kene. Banyu. Ya. Iya. Iya. Yo, nang rumah. Iya. Nah, medun. Bikin aku pun. Aduh. Aku dalan-dalan dhewe kok. Makan Mbah Karti, Dek. Alhamdulillah, guys. Ke rumah. Ya, Aduh. kok sawah langsung disadis. Ora lagi dilepin aku jembek kok sawah. Oh, ya lama kok gitu. Terus saya Jembrung saya. Lara mancik ya. Mboten, Mbak. Mancik jongok Mboten sampun. tukang es. Mboten. Kucing kuping ndek mangan. Aja dicencang ayu, yo aja nencang kewan ka. Mangan ku mendel. Dikusuk dadi. Tahu ora sama aku pin. Rong dino rong bengi ngoak gak sama aku. Yang santai cencang. Aja cencang yo. Gue ngusir matku sendiri, aku masalah cara yang bisa. Tak culan ya, Bin. Iya, Jono, aja nencang kewan. Aku masalah menteri, Bin. Aku nak mati piye gue manopin aku, Bin. Ora kok. Nah, tikus kok tikus itu. Geragas kok. Wis dodolan kok beli ya. Beli kok ya. Ya. Terima kasih ya. Ini kan dulu. Ucapannya piye? Matur nuwun kalau ya aku terima kasih kowe. Ojak jalan-jalan nang ndi Bin, rati santi sama aku Bin. Ada menaruh ndi aku. Roh taman roh najah roh apa mungkin tok ini. Pasar Alfamart. Roh barang Bin. Sing tukang iki di pasar iki. Najah. Terima kasih. Bisa dari
tak ngene ben sore ngadus. Ayo tunggu. Ngadus. Tunggu dhisik. Ngadus asalnya klambi aku tambah. Klambi tinggal. Ya, Terus dikek ben. Terus tak lihat sing dinggo sing iki apik aja dinggo iki sing dinggo nek nggo metu-metu wae. Sing iki ben dinggo. Sing iki dinggo metu-metu. Yo. Besok betul iki. Tusuk bodo. Tapi nang bodo sak nggongku tak tukokno klambi. Besok klambi. Wong gerang karo klambi. Tau lara tetanus guys iki. Tak ulang iki nek Sak wulan. iki tak besok betul. Pas. Sing dire ya. Iya pas ya, gak usah ngetok. Ngapi. Tak kira mau pas iki. Ki ada duwe. Loro ki. Loro api. Yo. Wis digo mendina. Tak go yo pas iki. Ya aduh ya sama adalah. Wis untuk go berdina, tapi kambil ketok iki. Ora apa-apa tuh, maksudnya tinggal sing seper ngono lho. Sing mbok go berdina. Tak kira kartu misale aku ki. Makasih dikei mae. Wong tuwek ate nganggo apa ya model piye lho. Wong tuwek yo penggane nang omah kok. Guys, wong cilik, pas Tekan iki. Kak cilik suka kopi itu tunggu nunggu omah-omah. Yo cilik. Yo ndek kodai. Ana ganteng. Sih ya motor itu. Kayak nanti dia Ya, mau. pasar. Lah rotine ndi? Ngene. Lho, kono cara mantap. Nang aja. Kerja mantap. Cek yo lali. Mantap apa? Erine kono ora kak yo. Kambok dek. Itu apa? Gowo. Ini tak iri. Pas. Pastinya. Rambutnya diketok kok piye? Wah. Ora. Bakar iki piye? Omah Piye? Dek rambut cek kan bakar piye? lho yo copele bere lali. Yo yo. Besok sopire lali nggo ning sawah sesuk tak dur. Besok pe tandur ki nak Copele mau lali, guys. Nah, mau jaluk ini goreng. tak kudu. Ki rotine mbok gomel-mel. Wes, Wis, makasih lho ya. Atur nuwun pin, muga aku sehat, kowe sehat. amin ya Allah. Muga seger waras, kowe sekarang seger waras. Terus kakek, kowe tak akeh, kowe tak akeh. Ya wis lah ya ya. Wes, Nuwun terima kasih ya. oke. Kerbalas dono senggalane cedhak rezekine dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah dadah dadah. Assalamualaikum.